campur sari ini ada dangdute ada thank you.
Bimak persis kaya urgen ya nduk ya. Agarang ya urgen kaya. Wah, Mbak Nopi nyanyi dasarnya ya penyanyi ya apik. Heh. Iki nggo penutupan, Nduk. Heeh. Wih. Nggo penutupan tak jalukke lagu Lali Janjine. Oh. Wih, mamakmu tak buono wih. Pirang-pirang abad wis ra nembang kuwi. Cih kelingan apa ora? Yo. Yo, wis kek engko terus teruske wayangane. Yo. Yes kuwi wae. Teruske ra apa-apa. Thank you.
do nyanyi sitok-sitok wis. Wis. Okah wis penginduk. Mak. Ayo kondur ngedatuloyo mongko dadekake pangarep-arepe Gusti Ratu. Iya, yo tak dereke. Dan samar pamuring sokmo cenok maya ing sepi simimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking layap liping aluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati narito paripurna kula sami gegojengan kocapo ingkang sampun manjing wonten alun-alun kraton Ngadira Buru Sang Rekyono Patih Haryo Sengkuni Noto Mandura Prabu Baladewa Baladewa dalah Sang Topo Begandurno iring calon pengantin Praja Ngadina Raden Sarjo Kesuma. Jumahaping pabarisan kata kaping Prawandawa ronanggono gawe gelar wukir sira wangwang ojo kuatir punaku bocah baku Sarjo Kesuma yang Sengkuni kula nyuwun daup gendang dandan coro penganten kuwi bakal diringir Sarjo Kesuma yang Durna kula nyuwun daup ojo kuatir ojo kuatir ojo kuatir yang musukolimu saguh ngelarapake saguh ngelamarake sing pokok iki dino ojo nguciwani ojo ngisen-ngisen ke dandan coro penganten sing apik siap siaga sadurunge budal calon diring calon penganten mangan dike madang urung kowe darah. Yo, ojo nganti kuciwani. Lalemu nganggo sandangan ki kepiye kuwi? Kulo niki apike nganggo surjan apa nganggo jaket nggih?
nganggo surjan yo apik, nganggo beskap yo apik, nganggo jas, nganggo peci yo apik. Ning yo aja nganggo surjan terus nganggo jaket, ndak ndarani kaya dagelan. Wong nggih. Lah kowe iki sandangan pirang-pirang kok dinggo kabeh, ha kaya bakul rombengan mlaku. Pokoknya kula dugi mriku terus dawuh, ojo kuatir. Nah wis dawuh terus kula dilungguhke jejer kalih pregiwa. Yo. Lungguh jejer ten pelaminan sebelah mban, ten sebelah kiwa mban, tengen mban. Ojo kuatir. Dipoto. Yo, ojo kuatir. Di kamera. Ya yes, pokoknya kowe bakal digawe seneng-seneng ger sarjo kesumo dandan sing prayuga aja nguci wae. Nggih Kanjeng Eyang, nek wis lungguh jejer mangke terus dikepyake nganggo protokol. Sing kepiye sing nika lho kaya dukun-dukun manten biyen. Wocor-wocor kembang kencur, wong liya dadi sedulur, nek turu tunggal sekasur, siji ngisor. Anu. Ora ngomong lho aku. Lah, aja kuatir. Mengko neng kono njaluk didukuni manten apa nganggo dalang manten, wis aja kuatir. Dalang manten pirang-pirang. Sing eneng kuwi ya dalang manten. Engko digawa ngiring manten nang kono. Moh aku lho sebabe ora duwe untu. aja kuatir. Ya wis, pokoke cukup seminggir tak terkip nang Madukara Doklan Pregiwa. Paman Durna, kula ker. Wontenipun kula namung dados pengombyong. Wonten napanipun jawab kalian Janaka. Kula ingkang tanggejab yen mekaten monggo dipun bidhalaken dalem. Gumlungkang mangrempak ing wadya magira nang kono gawe gelar gawe gelar wukir sira wang-wang sira wang-wang Tirtonoto wonten timbalan dawuh paman. Kowe tak awe mrene mestine kowe ngerti. Yen iki dina Sarjo Kusumo diring dadi calon penganten menyang Madukara sak mengko bakal dawuh kelawan Pregiwa Weladala. Keponakan kula Sarjo Kusumo Raja Putra Ngastina badhe dawuh kalian Pregiwa mengko dawuh no marang adi-adimu kabeh ngiring calon penganten. Nanging ojo lali, najan to ngiring calon penganten kudu sikep gegamaning perang. Watak perjurit ojo ati pisah karo gegamaning perang. Iwan.
sak mongso-mongso ono sing bingkanani menang lakune calon pengantin nyang Madukara. Nah, bocah ngestina diwenangake budal dikik bebasan ngobori ngapeteng mbabati ngarungkut ojo nganti tekan Madukara uji wani. Nggih. Yen mekaten kula bati dawuh dateng kadang-kadang kula kula sedaya badhe mboten nguji wani sak wanci-wanci dipun timbali. Ayo kebat mangkat ojo nganti kaya bocah cilik. Monggo Kakang Durna tindak dateng. Monggo dicukundhalaken. Yang lumengsar sang Narpati ana dutaning Sri Nara Nata katekaping Prawanda jiwa raras raras rumedeng ing akasa Kakang Patih Udawa kula Yayi Mas Setyaki abot sanggane mundi dawuh Koko Prabu Bathara Kresna yento iki dino Koko Prabu tedak menyang Praja Ngamarta saperlu netepi kang dadi undangane para kadang Ngamarta yento sak mengko bakal kagungan kersa weladalah iki kurut dereng
patek cetho ngendikanipun ingkang raka Sinuwun Ndarawati nalika jengkar saking Ndarawati menika dipun timbali para kadang Pandhawa bilih sak mangke badhe kagungan kersa nggih menika mala kramaken ingkang putra Gathotkaca kalan Pregiwa. Woi, syukur mangayu bagyo. Kula namung saged amemuji supados calon Sri Penganten kekalih saged dhawuh astrolumiat mboten wonten sami kula setunggal menapa kemawon. Ingkang sing dijaluk ya ngono kuwi. Mula saka iku, ayo untapno aku Kakang Udawa tekan tapel wates Ndarawati. Sak wadya bolo kabeh. Mengko yen wis tekan tapel wates Ndarawati, aku tak nututi tindake Koko Prabu Bathara Kresna. Yen mekaten Nyai Mas Jaki. Monggo. Monggo kula aturi, monggo kula dherekaken dumugi tapel wates Ndarawati. Ayo Kakang Udawa. Kang lumajaring latri tinandari sang Trusna jumena kapisanan mustaka binuncanging akasa binuncanging akasa Kang Durna. Wah, kula dicuni. Iki awake dhewe ngiring calon pengantin durung tekan Madukara kok wis kaya-kayane ana rajiae. Sampeyan ngomong sakdeleme dhek. Niku kula mboten pangling. Malang kaya ndo mentang kaya Gandewa. Sencaki ya singa mulang jaya ya Bima Cantring. Sampeyan iki ngawur Bima Kuning kok Bima Cantik. Mang takoni kok. Oh, Kodike. Sencaki. Malang kaya ndo, aku nyimpang yo tok cegat nyewa, nyimpang nengen tok cegat nengen. Ketemu pirang perkara Sencaki. Kudune sing takon luwih dike iki Sencaki dudu Durna. Lho. Aku meneng wekit mau kok kaya wong ngelih kowe iki tak pikir-pikir. Mboten kliru buri nika mantu sampean. Nggih nika mantu kula Udawa nika. Mantu petuk maratuwa kok meneng wae udune iki nggo pakses ngono kok. Mancen watak watake mantu kula ngoten nika ning kalih kula gemati nika. Aku tak takon. Durna arep tindak menyang ngendi kok ngirit para Kurawa. Payunge kaya jamur. Tumbake kaya jati ngarang. Opor jajah negoro
wis ora jamane iki jajah menjajah iki. Kowe pengen ngerti? Iya, aku kudu kepengin ngerti. Ngerti ya Sencaki? Aku sak Kurawa Wadyabala pirang-pirang iki ngiring calon pengantin saka negara Ngastina. Iya kuwi Sarjo Kusumo. Kowe lah. Bakal tindak menyang ngendi? Menyang Madukara. Nglamarke Sarjo Kusumo karo Dewi Pregiwa. Anake muridku Janaka. Mula saka iku tak jaluk kowe sumingkir nek perlu ya melu ngombyangi dadi pengiring calon pengantin saka negara Ngastina.